Duh, yuswanipun. Mayang kororipun ngaturaken sugeng siang. Sugeng pinarak kanthi sekita sugeng mirsani sumangga. Jumeneng wonten ing papan pagelaran agung. Punika candraning resang popo kang katingal gagah prakoso. Amundi-mundi kaning pecut kang aran Kyai Pecut Samandiman Sapujang Jambe gedene. Menangka piyambali resang popo sigro. Hanimbali para kadang putra ingkang tasih lenggah pun kaniwun sasana busana. Kapireng swaraning Kyai Pecut Samandiman Jembleger hanggawi giri sing jalma perkadang putra enggal jemangkah gumregah saknalika bocah bagus. Mayang Koro Ribun Indonesia. Mijil saking sasana busana lumawan wonten papan pagelaran Jawi ingkang atur panglipur pasugatan tari rampokan kuda kepang celeng srenggi Mayang Koro Ribun.
Yo ha. Dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalam putri ingkang tansah satu dat kinurmatan ingkang tansah kita mulyakaken. Punika para kadang putra ingkang sampun jumeneng wonten ngarsa panjenengan ingkang badhe atur panglipur pasugatan ingkang angka kalih. Inggih menika tari rampokan celeng senggi ingkang anggambaraken dening perang tandhingipun prajurit bantarangin prajuritipun Prabu Krana Sewandana bantarangin ing sakmenika winastan dening Kabupaten Ponorogo. Ingkang perang tanding kelawan Prabu Jaleng Senggi minangka panguwasa tlatah Gunung Kendeng ingkang rikala semanten ingkang hanunggal karep ugi nandhang kasmaran badhe mboyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit sehingga antawisipun kedadosan perang Bondo Wolopati. Wasana para tamtama waraka mayang karoripun lumaksana baris. Siap! Siaga! Mayang koribun Indonesia! Iki lho wayang asline mayang kororipun.
Bocah bagus.
gemak menclok ning witing sawu barang bener ya mas ya jangan jangan ting-ting bang cepaka tondo mata uga tondo tresno kelingan marang janjimu wong ayu nyidrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane loro dadaku wong ayu kowe lomo ora pamit aku saiki adoh dunungmu mung kacu kuning tondo katresnanku kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanding mrana mrene isih tak gowo ora bisa pisah nadyan mung sedelo ake-ake ndang balio wong ayu aku kangen ketemu sliramu kacu kuning tak nunggu balio wong ayu kumpul karo aku
Bayangkara Ribon. Oh ya. Lo. Sikrakno anggonmu solah. Prikelno anggonmu joget yer bocah bagus. Out. Katingal Dampiak barisaning para prajurit Bantarangin 144 cacahipun kang anite turangga Cinandra saking Pandhawa Pepindo kadya Sela Brakiti Sela kang aran watu Brakiti kang aran sebut kang katingal pramong cahyane Mayangkara Ribon Indonesia.
Hei ha. Ayo. Kangen kutan po upomo momsri ramu kang dadi dalenge ati wis lawas anggonku tansah ledo ngelingono rikala dina tresno lahir terus sing batin Sol batang ajiku aji pengabaran Prabu Celeng Senggi
bebasan tanpa tapi Ojo nganti luput. Ayo, ajar terus. Ajar terus.
Ayo. Waraka mayang koronipun Jonggrang manuta ya wong ayu Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu wis kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaga bandung kowe aja kumalungkung kepriye Jonggrang barang iki kanggo durung sawangan para prajuritmu wis mati kabeh Jonggrang peti Kang Mas Prabu Prabu Kupala ya wis mati ning tanganku Jonggrang sedo lapo ing ana negara tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sona pundhut garwa manuta ya Jonggrang Joko Bandung aku terbit bebono apa kang dadi panjalukanmu Jonggrang sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti lelo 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 Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu wis kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaga bandung kowe aja kumalungkung barang iki kanggo durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala Kang Mas
Tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Giyana lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti bandosa rara junggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku terpipu kono Candi Siwa sewengi kudu dadi iya junggrang panyuwunmu tak turuti mayang koro ribun fotomu isih tak simpen go ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ing ngimpi yo wis apa-apa nganti tekan saiki
sapa aku ning kene jaga ati mung tinggo kowe yen ngerti larani koyo ngene ora bakal piye tak tinggalke hamba kowe salah aku tak salah beda banget aja nganti pisah yen sing ana wektu gak ketemu pisan baita si kebawamu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan sing lunga ben lunga sekirane ora kena digandoli ora usah mbok pertahanke percaya wae biasanya yang tersakiti pasti akan mendapatkan yang lebih baik daripada yang menyakiti. Fotomu isih tak simpen ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ing yo wis rapopo nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono yo karo sapa aku ning kene jaga ati nganti kowe yen ngerti larani koyo ngene ora bakal piye tak tinggalke aku kowe salah aku tak salah beda banget aja nganti pisah yen sing ana wektu gak ketemu pisan baita sikap
Mayangkara Ribbon Indonesia juga ada SG Pro. Terima kasih Mas Tek beserta segenap kru dari SG Pro, luar biasa. Moga-moga tambah sukses selalu, amin. Hadirin rekan-rekanku semuanya, saudara-saudaraku terkasih, sudah tiba saatnya Mayangkara Ribbon hadir di tengah-tengah Anda sekali lagi dalam satu acara. Saktenane aku tresno kowe tarewangi nganti kurban jiwa raga nanging isih kurang trimo jalo apa tak turuti kowe malah lewat saunemu aku ora bakal citra bebasan nyawaku tak alokno apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku
perpisahan iki kang tinamu aku monggo Lho. mulya uripmu umpama kowe dadi duweku tak kawa mati tresnomu nanging Gusti ra ngeparangake ya wis cukup semene wae nganti tuwa jenengmu tetep ana ning dada senajan saiki kowe kana godho lara ati iki sing tak tampa Mayang koro ribut. apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku perpisahan iki kang tinamu aku monggo mulya uripku umpama kowe dadi duweku tak kawa mati tresnomu nanging Gusti ra ngeparangake ya wis cukup semene wae ngati tuwa jenengmu tetep ana ning dada senajan saiki kowe kana godho lara ati iki sing tak tampa Kamelia, maafkanlah aku karena ku tak bisa temani tidurmu. Kamelia, lupakanlah aku. Jangan pernah lagi kau temui aku. Kau wanita hebat yang pernah singgah di hatiku. Wanita yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin
di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihmu pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Kamelia, Kamelia, maafkanlah aku karena aku tak bisa temani tidurmu. Kamelia, lupakanlah aku, jangan pernah lagi kau temui aku. Kau wanita terhebat yang pernah singgah di hatiku. Wanita yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihmu pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Kamelia, lah. Nuwun dumateng para kadang sutresna budaya kakung Dala Putri. Tari rampokan kepang celeng senggi nembe kemawon paripurna ingkang dipunaturaken dening para kadang putra saking keluarga besar Mayang Koro Ripun. Mugi ingkang dados panglipuring manah ugi jampinipun saya para bapak sarta ibu khususipun sutresna budaya kakung Dala Putri. Tasih derek ngregaken swasana Dis Natalis Universitas Kediri
yang ke-46. Universitas yang terakreditasi unggul dengan visi terwujudnya Universitas Kediri yang berkarakter, berkompeten dan unggul untuk berdaya saing di dunia internasional, insya Allah di tahun 2037. Semoga Universitas Kediri tambah berkembang, tambah sukses, tambah jaya selalu dan bisa melahirkan mahasiswa mahasiswi yang berkualitas dan siap untuk bersaing di dunia bisnis dan lain sebagainya. Amin. Nuwun inggih. Ditiwanjenipun pasugatan ingkang badhe dipun aturaken inggih menika tari Bujang Ganong. Kalajengaken mijilipun sawarnane kewan alas kang sarta galak ingkang dipun aturaken dening para kadang mitra sami. Ngaturaken agunging panuwun dumateng kanca-kanca YouTuber ingkang rawuh tukang nginceng sak Jawa Timur Indonesia. Ugi rawuhipun bolo-bolo bakul ingkang rawuh nderek ngregengaken swasana matur sembah nuwun. Donga dinonga mugi-mugi anggenipun dagang ing dinten menika sedayanipun tansah pinaringan laris. Allahumma. Sedayanipun para-para bakul mugi tansah pikantuk rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang linuwih. Amin. Tari Bujang Ganong ingkang dipun aturaken dening para kadang putra saking paguyuban ngaturaken sugeng sonten, sugeng pinarak kanthi seketa, sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Sumangga. Panjak ngendang ready, panjak kenong, panjak gong sehat nggih. Alhamdulillah. Ayo nger rame-rame tak derekke sambang ning bumi reok Ponorogo. Lo.
Ladala ingkang nembe mijil saking sasana busana punika anggambaraken dening Den Bagus Patih Kujangganong ugi winastan dening Patih Pujangga Anom. Hai Patih kang sekti Mandraguna rikala semanten tansah setya hangabdi marang Prabu Klana Sewandana minangka raja saking Bantarangin ing sakmenika winatan dening Kabupaten Ponorogo. Prabu Raja Muda Klana Sewandana kang berbudi bawa laksana labu-labit marang sedaya kawula kang tansah paring pangayoman kagem rakyat ingkang lagi nandhang kasengsaran. Yo! Ya! Alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone padha slamet sesuk mliwet sego sing buketur anget ya nggih lawuh tuku dhewe-dhewe. Ya, aus. Ya ngono. Loh. Ai. Den Bagus Patih Kujangganong rikala semanten ingkang andharaken Gusti-ratunipun Prabu Klana Sewandana anggenipun ngawontenaken arak-arakan saking Bantarangin tumuju wonten Kraton Kadiri inggih saperlu badhe nglamar putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Rikala semanten dipun dherekaken dening para kadang sesepuh ugi para prajurit 144 cacahipun kang sami hanitih turangga. Ayo, wayahmu Kang.
Lah. Ya ngono. Cocok. Bujang Galong terpilih. Bujang Galong terbaik. Mayangkara Ribbon. Ayo ngir cah bagus. Tokne kabeh apa kang dadi kadigdayamu? Tokne kabeh apa kang dadi kabisanamu ngir? Awas, ayo, tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Ya, sitok biar. Tok nih kabeh, apa kang dadi kabisanamu? Tunjukkan kepada para penonton bahwa kamu betul-betul patut dikasih acungan jempol. Berikan semangat, tepuk tangannya mana? Persiapan, tepuk tangannya mana untuk memberikan semangat Bujang Galong kita? Salto 1000. Hop. Elak terima cincing katok karo nyilakno rambut ngene cah cilik ya iso. Kene kadung nek niatno salto 1000 vokal cewek diaktifno. Pon. Pon. Ipon, motone disawang sik rene sik diwasi. Kok lingu. Koyo Jepri mah lho. Sing padha. Kok mau lho. Ora ning ngono. Lah gandonganku jambule iki jeblok ning ngarep tabane terus balik ning ngarep, ngono lho. Lah tapi mosok ya terus ngono terus lah ngenteni penontonnya lek. Motone kancamu iki rawas. Lah bolongan gandongan sakmene mau kon salto. Ya wis saiki dicepot. Dicepot. Apa nggo kacamata pisan? Gak wis, dicepot wani. Oh dicepot. Ning saking mripatku ra tek ketok aku gak wani gandongan, ngono lho, Pakno. Sing apik ora usah dicepot malah ganteng nganggo topeng kok timbang dicepot kok. Ganteng kanggo topeng lho jare malah. Nah berarti ra iku. Lho, lha iki penonton dikira topengmu malah urung dicepot lho wi. Ora, Lho wi lah. Dadi madiparana. Madiparana to lho, topengmu urung dicepot. iki ra iku Kano. Asli to? Asli. Iki gawane lagi topengi iki. Lah kok malah apik Bujang Galong timbang raimu. Ya malah elek. Oh. Tenan aku ra ketok Kano lagi gandongan. Oh, ngono. Wis tak ngalahi ae wong-wong. Ojo layak kok cincin katok karo nilak. Lah iya lagi tak gane tak cokot yo. Tiwas oleh
ngenteni owerang lho iki mau. Tenanan wis aku getake gandongane wis. Kalah ya aku. Kalah aku ngakoni Ya kalah. wis rasa nganggo gandongan. Yo. Ya, salto tapi rasa nganggo gandongan. Wis ngono ae wis dianggep kaya nganggo topeng wisan kok. Ya. Ayo, tepuk tangannya mana? Ayo le. Oh, bo. Skakele, detekno. Wis diomongi kok. Nah. Kakal kowe nek loro ning kene. Oh, ning kono lah skakelmu sing sitoke ndi? Yo lah niki tak tinggalin ning omah. Oh, ngono. Lah wis ngene kan wis ketok aku. Wis salto sih. Aku ya salto. Iya. Sing durung sapa? Sing durung sapa? Sing durung Sing durung salto. sapa? Wis salto tak durung. Aja kawah-kawah yo tututane kancane. Oh, genti-genten. Lah iya. Aku Ipon terus Jeffrey, aku kena awakmu ngono lho. Dong. Dong ora. Iki mung salto masih topeng wis dicepot barang saltone ya wiwu. Iwo. Nah, kuwi umpama rasa nganggo ndas lho piye? Oh, dase dikerekne nang omah. Heeh. Lah ning opo iki kok ndas iki bongkar pasang kok ora lek ndas iki lho. Oh, lah tak pikir Ya bautan sekrupan tak keren nang omah kan no. tak pikir ora nganggo ndas ora apa-apa ngono. Ora sih salto malah. Malah medeni. Ya malah medeni malah elek. Piye to? Acarane opo Adigaro? Wo sik. Ya salam dhisik diaturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah, makane ning budal nduk jaranan iki ya turu dhisik baru ndelok jaranan. Lah terus Lah lapo? ndelok jaranan padha turu. Aku nek wong salam ora dijawab ngene Nek kok. pisan kas jaluke ping 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ngene lho seneng aku lah jawab Jare lek ya. kompak yo marem. Marem. Marem lek kompak. Nggih sakmenika jaranan mayang karo aja kleru. Mayang karo ribon. Yo, mayang karo ribuan. Niki wau acarane apa Pak No? Dis Natalis Dis Natalis. Universitas Kadiri. Oh, Yang ke-46. Lah 46. Kowe nek pengen pinter ning tamat SMA apa SMK kuliah. Kuliah. Hah? Kuliah. Masa wis ganti. Ganti mosok kuliah. Makane nek wong yo arepe dadi dokter, dokter. kuliah dhisik. Heeh. Dadi wong majelis ulama. Heeh. Sekolah yo ono dhewe. Enek dhewe. Ning iki sekolah apa Pak No? Ika. Apa? Apa sih Mang? Universitas. Universitas Kadiri. Oh, Universitas Kadiri. Disingkat. Unik. Oh, unik. Ya, unik. Lah, wong unik. Unik neng akeh wong pinter neng unik. Ya cuma guyu tok, Mas. Oh, wayang unik. Ya aku bisa ngomong sampeyan kedron. Sing loreng ya enek. Orang yo enek. Sing klawu klabuk rada coklat ya enek. enek. Kleru omong betul des. Ternene ngono lho. Gubung Cina. Hati lho. Lah mak- Akeh yang keren-keren. makane kuwi. Ora. Kok nek ning kene nek tangga kowe aku gampang retek wedi aku. Iya. Ya Pak Eko ya, Pak. Pak Eko. Lho. Pak Eko tanggaku tenang ae wis diatasi kok. Tenan. Kok lek aku kleru diseret ning mburi. Ade nek kene kerja dhisik. Iya, Ayo. oke. Ade ditangkap ayo, Nji. Anjir, saiki wayangmu. Ya wayahmu di salto. Pukul. Ayo le. Sempurna. Tepuk tangannya mana sekali lagi. Hai.
Ayo langsung. Hei. Iya. Ayo. Ya, duitmu ceblok lho, saweramu ceblok. Saweramu ceblok, saweramu ceblok. Kalau. Wo plastik ya, tak pikir duit. Matane ganungan ini nek karo duit iso. Lek ngemati kadung irang. Lah plastik lho kok ya. Kadung irang iki mau. Lah tak kira ya duit. Lah Matane kok merem. Saiki padha angkane, takoni padha. Lah terus plastik angkane 55. Sik to, Kon. Aku pencilaan karo Jepri yo. Galak nyawer, gak usah iban lho. Enek sing Loh. nyawer. Ngono to. Lah wong samene kebol lho. Domongi. Lho, ngandel ora. Heeh. Sik to, lho peh. Lah aku pencilaan aja mau. Wah. Kowe. Alon-alon nek nyeleh mik. Wis bah ora ngurus, bah iso munggah bah ora urusamu. Heeh, kudu iso munggah. Iso medun kudu iso munggah. Pri, kalau. Hei, Pri. Kalau nek tepu. Nek ade tepu kalau. Kalau. Oh wong nguyuh tak pikir arep nyawer. Bae wong nguyuh. Panggunge dawur. Kate munggah mudhun kok aku sanyang-anyangen. Ndek lho. Ndek lho balaku sijine nanti kene. Nggih, Menje. Kalau. Aja munggah dhisik. Hei, aja munggah dhisik. Kas biru lho, ngawe-ngawe kalau. Nah, wis ketok kok kene ketok 50.000. Kok kene. Ketok 50.000 kek. Sing maringi rezeki kula dongakne, kathah rezeki panjang umur. Kalau ya aku. Iya. Ya kalau medun neh. Aku kok munggah medun mongkis aku. Anyang-anyangen yo karepmu dilangko bengi ra kena dinggo yo. Heh? Lah anyang-anyangen piye nek ngalami kok? Lho wong awak sakmene dikira lemu, gendut. Awakku ora pate gendut, Pak. Si spek iki, Bu. Oke. Ya. Wis sitoke panggah untal-untalan Ora apa-apa. Demi saweran iki munggah medun ora apa-apa. Malah elek. Ayo. Ya. Yo. Ijo nang dhuwur panggung lho. Kalau ijo, godhong e. Waduh, buarane. Tak kira dhuwit kok. Mataku sedok nek ketok pangah ketok. Tak kira dhuwit mbak godhong. godhong. Memang plastik menyan malan kok. Wen aku. Hei iso munggah ora? Iya. Iso munggah karepmu, ora iso munggah ya karepmu sing entuk dhuwit ya kowe kok ya. Wis ben resiko. Barne rasa ditulungi. Ora usah ditulungi, ben ae. Ya. Hei. Weh. Kudune sing Ya, iki kok nggone Pak Polisi, Kon. Seragaman yo akeh, Kon. Kae lho ora dikit lho. Lho, Sapa iki? Aku Danong. Kuwi dhuwit Danong tenan aku wis salto. kuwi dhuwit tenan. Sitae, iki aku yo sitae le. Oh iya padha 50.000-ne. Ora kene tak apusi. Pinter-pinter wong kene bae. Ya bener di teknik universitas. Hah? Kon. Sing seragaman ki wong pira, Kon? Setunggal kali 3 sekawan. Lah kok seragaman sekawan gangsal 6.
Sing kalih teng njaba. Sing sekawan teng mriki. Lho iki sing berpakaian dinas. Nggih, sing dinas. Sing berpakaian preman. Nah niku kula boten ngertos. Yang berpakaian preman ada 8 personil. 8 personil. Oh. Niku sadyan apa mboten? Sadian dasmu kuwi. Loh, lah biasane kan yo nyamar. Pak polisi sadian ya sadian pistol kuwi kok. Pon, timang masyarakat jaluk apa belum? Bongko wis ben riwari-riwi ae. Ade sing ngomong ae. Meduna. Ja- Duit tok kae. Kalau meduna kalau setan. Bongko aku mau munggah medun. Pon, timang jaluk request Ya request apa? artis mamune Oh, njaluk penyanyine ya gampang. Sing ngomong sapa? masyarakat. Masyarakat. Iya. Aku gelem ketokne artis ning ya disawer karo masyarakat ya. Lah, Ngono lho. Heeh, artisnya sing nyanyi, Oh. nggo awakmu nampa sawerane. Ya. Ayo. Nggih, wis barno ben. Ugahno apa coba seret. Yo gulune kecantol malah mati. Tangan-tangane nganti putih njaluk tulang-tulung. Delok. Rene tak mung, Rene ta? Ora delok tok, aku delok tok lho. Delok tok lah. Lah nek gak tak delok ya ora iso kok delok. Bocahku tau lho bar mangan ngene iki mati. Kuwi nek tak mung, "Wo, lho bocah iso." Gua. Wes, ben kene aja dipangan, ben kene. Apa iso terus mangan otot terus mati? Kok Kok iso? Lah otot-otene jerone nek pakudure kok. Ya kuwi ancene mateni wong. Aja dipangan. Kaleh. Ben kene. Ya wis tak aman. Aman yo. Aman. Kelong tagak hitung. Tak jogone Oke. aman. Makane bongko no, aku mangan loro iki. Iki yo sik biasa. seneng aku. Cocot iki anu lengo tok. Lah. Wong kene iki manjaluke artis. Heeh. Aku gelem ngedokne artise Pak Bu. Tapi nggih samenika sampun diparingi saweran lah. Saiki itu ben didumrata. Karo Pak Tarane. Gak. Ah, kelak karo wong kuno lah. Wis kon tenang ae bar mulai kok karo aku ning mburi 400. Tenan ora? Tenan. 400? Yo. Lah wong papat. Iki ya diaturke matur Gitu. nuwun kanggo Loh, bapak-bapak nggih. tim keamanan. Kula nggih matur Nggih, nuwun saking bapake Polsek Iki budi Polsek Mojokerto. Polsek Mojokerto. Ugi saking Koramil. Nggih. Mojokerto. Ya, Nggih. nggih. Matur sembah nuwun. Matur Matur nuwun nuwun. Pak nggih. Sampun derek. Rawuhe. Yo. Ya, ki artise diceluk Mbak Punda Vivia. Mbak Pundak Vivi. Punda Yo Vivia. lambene lambe Jawa iki. Heeh, lambemu kaya lumpang kuwi apa kare. Melelek. Punda Vivia Ica Puspita. Mayang Koro Ribun Indonesia. Mungkin saged dados jampinipun saya ugi panglipur ing manah. Mayang Koro Ribun Indonesia. Ayo ge tok nek kabeh ge. Yuk. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Hei, alon-alon, jaga keseimbangan, konsentrasi. Tepuk tangannya mana? Mayang Koro Ribun.